Kene po enak to. Tenan daharane. Desa iki desa mulya tenan desa iki. Ndoke utuh. Kuwi ndane pitike pira met kuwi? Tangga desaku nek ngeki daharan. Iya. Ndoke separo. Masa? Pitike nguntal silet tok to. Dadi ngendhok terus sigar, ngendhok sigar. Aku nyanyi lagu kuwi oleh. Oleh. Oleh ya ora apa-apa wis. Aja ngono to. Selamat malam Mas Dodo, Mas Komet. Nggih wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Alhamdulillah. Pak Dalang Hadi nggih. Oh nggih. Pak Dalang Pur. Hadi Purwito. Nggih. Wah jenengan pun kondang lho Pak namine jenengan teng mriko-mriko. Kondang napane Mas? Lho, dalange niku saulan muput mboten nate leren nggih jenengan. Wah, jadwale jenengan kula ngertos kok. Wong tanggalan setunggal wulan ngantek 30 dina jenengan manggung ngantos 35 dina niku. Wah. Lah sing 5. Lah nderek sinten niku? Lah iya. Ning luar biasa nderek Gladiwano teng mriki, Pak. Nggih. Luar biasa. Bareng Mas belajar. Nggih. Kula piyambak isih kathah kekurangane, Mas. Alah nggih sami-sami, Bapak. Nggih. Nggih, alhamdulillah ndereke jenengan nembe sepisan iki, Pak. Muga-muga ora pisan iki tok, Mas. Nggih. Engko tanggal 18 terus tanggal pira meneh? Wah nggih tasih wonten kalih titik kalih jenengan iki mangke. Kalih pitik. Titik. Oh titik. Kok pitik pripun to jenengan iki? Gudeg Mas aku kupingku. Yo alah mboten jenengan, cuma kurang tengen ngoten mawon. Lah ya padha wae ku. Jenengan pripun Pak pawartosipun? Sae Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, alhamdulillah. Jenengan dereng ngertos to komet pundi dodok pundi to? Derek. Ya sing langsing kula niki dodok, Pak. Nggih. Oh Mas Dodok panjenengan. Nggih, kula ingkang asma dodok. Lah Mas Cemet nih. Lho, senes cemet. Sinten? Kemet. Oh, Kemit. Kemit sawah. Komet Pak, kok kemit pripun to jenengan? Komet, nggih. Nggih, komet niku wingking kula niki. Nggih, luar biasa lho, Pak. Ganteng-ganteng kabeh. Nggih, alhamdulillah lanang Pak, wedok nggih ayu. Wah, luar biasa. Kula mriki sepisane kaget lho, Pak. Kagete Mas. Antusiase warga mriki kejawan mriki luar biasa. Lenten ringgitan sing rawuh sing mirsani kuwatah sangat lho, Pak. Wow, kula Selain ini Mas, ini mungkin ada tiga wanu Mas. Mangunsari ya. Mangunsari nggih. Lah nggih. Satu lagi ngendi? Sing baken kan sing kejawan mriki Pak luar biasa. Luar biasa antusias sekali. Kula macak teng lebet mawon sing nunggoni cah nom-nom kuwatah. Ibu-ibu sing nyuwun foto kuwatah, Pak. Moto apa Mas? Moto ku nyuwun foto kalih kula. Oh lah foto. Nggih. Moto. Cuma sayang setunggal. Sing nanggat tesih arang-arang. Sing mboten masak. Lho, sapa ngerti teng mriki terus napa enten sing remen kan ditanggap meleh kan mboten napa-napa to Pak nggih. Nggih, sae Mas. Lah nggih sae. Nggih napa to teng mriki namung pados paseduluran to Pak nggih. Nyambung silaturahmi antarane Bojonegoro ngantos dugi kejawan mriki luar biasa. Grobokan mugi tambah pasedulurane nggih Pak nggih. Ora golek duit. Lah nggih. Mung golek paseduluran. Paseduluran. Sing duwe duit. Nggih. Kowe nyapa to Mas kok jual jawil. Jawil iki mergo aku kuwatir ngono kowe lali nak nggawa aku ngono lho. Kowe ya pengen ngomong. Ya omong gantian kok ya. Kaya aku karo dalange. Iya. Ya nyuwun sewu Pak kula terangke niki. Kersane omongane ora tumpang tindih paling gak ya nganggo aturan sing becik. Cocok wong Jawa. Wong Jawa aja ninggal jawane unggah-ungguh. Omong karek omong lho. Omong karek omong lah lek kowe omong aku omong terus wong loro omong-omongan kan malah gak apik. Tumpang tindih gentenan. Carane nganggo kode no Mas. Engko nek krungu swara tir ganti aku mundur kowe sing ngomong. Paham? Cocok. Ora. Aku omong kowe tir, engko aku ganti sing mundur kowe sing ngomong ngono lho karek muni tir. Muni tir iso apa ora? Iso. Piye? Tir. Lah karek ngono tok kok ganti sing ngomong. Ora nganggo udut to Mas? Mboten nganggo udut kok sok. Engkang baku teng mriki napa to Pak namung saged nderek dedonga. Mugi-mugi sabadane adicara menika sedekah bumi nggih Pak. Sedekah bumi. Mugi warga mriki tansah pinanggih bagya mulya. Rezeki ingkang kathah barokah melimpah. Amin. Guyub rukun gotong royong kerja. Ula. Tir. Napa malih?
Panjenenganipun pucuk pimpinan Bapak Kepala Desa Bapak Sugeng Sugeng Haryanto luar biasa. Wah, Sakit merakyat dengan warganya itu sangat dekat. perjuangannya. Tir. Pokoknya kula salut kali Bapak Kepala Desa, Pak. Nggih ta? Luar biasa. Saged tir. Mendekati warga satu. Tir. Pokok Tir. sewengi tardir terus wae. Arep omongnya terganggu tir aku. Kowe nek ditanggap kok malah nesu dok. Kowe nek nesu malah apik lho, mripatmu nglumpuh kaya nyuluh kodhok. Mripat pencar iki totol pitik no kok iso. Lah sing mau piye sing mau karepno piye? Kasihlah aku kesempatan. Kowe pengen ngomong kali Pak Dalang. Nggih karep Pak ini gitu kok. Pak Dipur. Nggih. Kuwi dalang kondang lho, Mas. Nggih. Jope paling laris kuwi sak Jawa Tengah. Laris ngejak kene yo telu tok. Kok malah sambat telu tok, sapa ngerti kok bareng ini kan terus tambah. Amin. Wong nyuwun sewu lho Pak Hadi, nyuwun sewu Pak Pur. Nggih. Wong jenenge dagelan seniman kuwi rejeki kan ra ngerti tekane to, Pak. Nggih to? Nggih, pancen nggih. Dene kok kula kali jenengan main sareng terus cocok jeng ben ditanggap pelit sareng jenengan kan boten ngertos. Mboten ngertos, pancen nggih niku sing dikarepe awake dhewe kula kali Nggih. panjenengan. Sedaya niku mugi-mugi kantun kuasaning Gusti. Gusti Allah. Awake dhewe namung nyenyuwun marang ngarsane Gusti. Nggih nggih. Nggih. Dadi ora kenek rejeki iki Mriki le, monggo. Nyapa to Mas, kowe kok malah nesu neh kuwi nyancen nesu. Gak. Ndang ngomong aku gak omong aku. Kowe tenan gak omong? Gak malah enteng gaweanku. Tenan gak omong tenan? Gak. Pak Dalang, Dalem. enten dagelan kalih setunggale mboten ngomong kira-kira nek sing ora omong dibayar pantes mboten? Bayarane dibiukke sing siji wae. sing Wah, ngomong. matur nuwun. Kira-kira dagelan iki mboten ngomong dibayari napa mboten, Bu? Setuju? Lho, kowe ora dibayar kok setuju piye to, Dul? Aku toh. Iya. Aja. Lho, aja piye? Dina iki kowe ora bayaran sesuk merongos bayar bar mekar piye kowe? Sorry ngene BRI ya. Duh, kok malah nemen kowe BRI kok sok. Iki lho warga mriki Wis luar ngerti. biasa. Ya. Kejawan toh. Ya, Tahu aku. ning kene Tahu maca. tau maca tak kira tanggapan teng mriki. Mboten. Nggih. Ya ngapuntene Pak, kula tak ulus salam rumiyin Nggih, kagem sedaya monggo. warga mriki. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula remen angger sing nonton ki kathah wong wedok. Biasane acarane sukses, Pak. Biasane pun ngoten, Mas. Nggih. Ora mesti. Kok ora mesti piye to, Mas? Aku tahu tanggapan selawatan ngarep dhewe ibu-ibu malah gak sukses. Kok iso? Lah ibu-ibu ngarep dhewe Dik. Heeh. Kono ki gendong anak cilik. Iya. Lho selawatan padang bulan padange Dek kok ngemi anake. Dadi ngemiane karo melu selawatan ngene ta. Heeh. Anak iki ya bingung to ngetutno ngene iki. Anu aku iki kok Ya karo melok nyanyi selawatan iya karo ngene padang bulan karo ngene terus. Lah anake piye? Anake ngene aku eman-eman jane aku ngono. Lah terus akhirnya piye? Akhirnya tak tutupi. Lah padune kok iso. Alhamdulillah Aku saged wis- sowan mriki. Panggih sedaya warga mriki. Pripun ibu-ibu ingkang teng ngajeng sami sehat nggih Bu nggih? Seneng nggih? Enten wayangan ngeten iki seneng napa mboten? Lek ibu-ibu seneng insyaallah niki rencana badhe wonten wayangan 1 bulan 2 kali setuju? Lek Duwe sapa? ya karek wargane kene gelem urunan apa ora? Oh anak kene iki sadar diri. Oh lek tiyang mriki aku percaya. Lah iki urunan pironan masamu? Wakeh. Wah 500.000-an ditarik ya orang. Orang Gersula. Oh, ikhlas kabeh. Ikhlas kabeh. Nggih, Bu. Kok modelmu kok mbok ece iki nyapa lho? Ora. Ora apa-apa to, Mas. Ngeten iki wujud syukur, wujud seneng. Mula wayangan iki nggih ditanggap, acarane nggih sedekah bumi. Napa to wujude kersane sing mirsani niki nggih seneng. Nggih. Kangge sedaya kemawon insyaallah mantuk nggih seneng. Keluargane melok dadi seneng kabeh, dadi keluarga sing sehat. Allahumma Amin. mugi-mugi sing sarawuh mriki tansah pinanggih bagya mulya rezekine kathah melimpah Allahumma. Amin. Mergawene diparingi lancar Allahumma. Mugi-mugi sing gadah utang, utange saged lunas Allahumma. Sing urung duwe pasangan mugi-mugi enggal-enggalo diparingi pasangan Allahumma. Sing bojone setunggal muga-muga nggih Aja to, Mas.
Dereng kula teruske kok. Piye, Mas? Sing bojone setunggal, muga-muga setunggal niku dirumat ngantos sak meninggale. Oh, Ngono tak kira nek ngantos nambah. mboten ngantos sak dugi Yeah. tuwa ngoten lho, Pak. Oh, Ngoten iya. alhamdulillah. Mugi-mugi teng mriki daerah Kejawan mriki tanahe saged subur, panenane kathah, melimpah. Allahumma. Amin alhamdulillah. Kowe ya omong ndonga apa to, Mas? Kok aku dongamu malah merinding kok. Merinding piye? Mesakne iki lho. Mesakne napa? Lah dongamu piye? Mugi-mugi tiyang mriki sawahe subur, makmur tanahe. Lah ki nek sing duwe sawah to. Nek sing ra duwe ora nelongso. Mugi-mugi panen kethek ya. Sawah ra duwe rek. Panenane kathah melimpah kowe iki nek omongi mbok sing biasa ngono. Panen kethek ngrayah kowe kuwi. Ya ora apa-apa. Lho, kethek ngrayah kok ora apa-apa kuwi. Donga kuwi ra kulak mbok dongakno sing lengkap. Lah kowe wis lengkap wis apik wis Lho, becik ora, lho, ya Mas. kurang. Panenane kathah melimpah tanahe subur. Sing gadah sawah. Lah terus sing gak duwe? Tumbas. Lho, bocah ki malah koclok ketoke kowe iki. Kok kucluk piye to ki? Tumbas ki nganggo dhuwit, lah nek ra duwe dhuwit nggo tumbas apa? Utang. Lho bocah ki malah sesat ketoke kowe iki. Sesat piye to? Wong urip dinikmati to. Wong lesu mangan, Ya. ngantuk turu, ra Ya. duwe dhuwit utang ngono lho. Utang ning ndi? Ya bang no. Cocok ya Bu nggih. Ngono lho, banget dibangun ya kanggo awake dhewe blok. Sik tabuke kok nggih utang bank lho nek nyaur piye, Dul? Lho, wong utange duwe dhuwit ora duwe dhuwit. Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur. Mbok santai. Lah nek ditagih bank, Ya semoyo. ilmumu ilmu koclok kowe. Ya ora wong ilmu iki jenenge manusia. Lho utang bank kok semoyo kuwi. Lah urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang ra duwe isin. Ora iso. Kok iso ra iso? Sing ra duwe isin pegawe bange. Lah nyapa? Lah nyapa? Nagih aku ora tau tak kei kok teka-teka terus nagih terus. Ora duwe isin ta wi? Kowe iki waras apa ora lele? Waras no Dede. Lah wong ra duwe, lha kowe iki wajibe wong utang ki nyaur. Nyaur ki nek enek sing dienggo nyaur. Lah kowe duwe apa ora? Gak. Lagi iki lho wong kere mlete lagi kowe kuwi kok. Sing penting pede. Pede apa kowe iki jenenge sesat. Kono salam dhewe sing apik. Gah. Lho, ora salam. Wo, ditimbali Pak. Alah Pak Sugeng to. Pak Sugeng. Pak Sugeng karo aku CS ta, Dek. Sapa, Mas? Pak Sugeng kepala desa. Pak Sugeng kuwi pernah enak karo aku nyeluk Pak Di. Walah, kowe kuwi entuk hitungan kondi to, Dul, Dul. Bapake Pak Sugeng. Ya, Niku kalih bapak kula. dulur. Ya ora apa-apane. Ya aduh to. Lah terus kowe karo Pak Sugeng ki apane? Bae, bae. Oh, mbae Pak Sugeng Bae karo Pak Sugeng karo mbahku. cek dulure. Yo gak. Lah kowe karo Pak Sugeng ki apane to? Oh, mambu. Oh, mambu dulur. Mboten. Lah mambu apa? Ya mambu selening-selening ngoten. Aduh. Sing mambu ki sing kono, Mas. Lagi sing mambu mriku kok Pak Sugeng seomonganmu. jelas nak. Wah, ambune wangi. Trek komen niku nyuwun sewu, Pak. Heeh. Angger enek wong ketoke sukses ini jere ndek ya dulurku kuwi, dulurku kuwi. Diakoni. Bupati kono ya ngono, kuwi dulurku kuwi, cek pernah mbah. Heeh, gubernur Oh, alah. iya. Wong kok modele kok kepedean. Ndang salam sik kono sing apik. Tak elingno ki, nek kenek lho kowe. Apa? Daerah kene daerah ra kenekan lho, Mas. Ra kenekan piye den-deni malah. Enek dagelan kok omongane jorok, rusuh, mulai dicepot ndasmu kowe. Gak sah salam no piye? Ya salam kowe Islam apa ora? Ya Islam, mosok bar salam ora nggo ndas. Mulane omongane sing becik, aja elek. Malah ngruguh kaya wong katisen kowe iki kok sok. Rambut den-deni. Ora ngedeni aku kan ngekeki rambu-rambu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, wah. Ngagetno tenan, Mas. Bocah kaya pentil ban kok wedi suarane. Nanti bukan juga bret kowe. Nesu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kaya Mbah warahmatullahi Yai tenan, wabarakatuh. Lah nggih, Pak. Weh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye? Kejawane pripun enten salam apa padha cengengesan ya to? Cengengesan gundulmu amblek kuwi no. Lah iki lho ta? Nyen sewu Bu, salam niku ndongakne jenengan, jenengan jawab niku ndongakne kula. Dijawab kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ta? Iya ta? Cengengesan to. Pri Jupri. Apa ten?
Tin gundumu amblek ngono tanten. Lah jenenge Suratin. Suratin. Oh nyelukno wong kok sak penakmu lho. Lah wong kowe iki omonganmu ki lho kliru. Aku ki mukadimah kok keliru. Mukadimah tapi nek sing bener kowe iki keliru mulane ibu-ibu guyu. Apa iya? Paling iya. Lah sing bener Kata-katamu lho, nyuwun sewu Pak. Wong kata-katane mboten bener, Pak. Iya. Kata-katane iki ora ngono Mas nek ape mukadimah. Lah piye to? Asholatu wassalam isik to tak warai kowe aja melok-melok dhisik. Aku sing kok lagi kowe. Asholatu wasakomet. Apa Kamu diem dulu jangan umi-umi. Umi-umi tok ganggu. Kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Potongane kaya berong. Berong notol ndasmu kowe tak tapuk Konsentrasi. Lah piye kene konsentrasi? Ya ya. Marai kowe kok malah kowe Wis tak tutupi. Tutupi. Kowe bar mangan apa ambem badhek men. LPG. Woi, kowe iki wong apa buta mangan LPG. Asholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambyak. Ambyak biasmu kuwi. Ya. Ambyaki pari to piye? Anbiya. Ambia. Anbiya. Iya. Apa? Ambia. Piye? Ambia. Piye? Ambia. Tanganmu tipak fresker. So, Anbiya kok anya. Ayo terus nih. ama badu. Alah ki apa kok mejumuk gurine tok? Para bapak-bapak, ibu-ibu, niki enten napa? Duh. Kowe ape piye to Mas? Sampeyan ki dimirengke piyai mriki kathah lho Mas. Ora ngerti wong komunikatif karo penonton ki ngene iki. Trike ngono. Iya, supaya mendapatkan perhatian penonton. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika enten apa? Wayang. Nah, Sing arep tahlilan ya sapa kok iso sangkemu menengo. Wayang dalu punika nggih menika niku lho dalenge. Nah. Dalu punika nggih menika bersih desa. Wonten tembungipun Arab nggih menika ananda batu minal iman. dalile cah TK. Kebersihan bagian dari menengo. Kowe cah goblok ambek dite. Ansel goblok. Ngoten. Dadi nek artose padosi piyambak teng Google. Supados desa niki resik saking syukur sakit resik sik monggo kita dol. Hei. Desa mbok kon dol tak tuwapuk kuwi. Piye to? Kersane resik, diresiki jiwa lan ragane. Raganipun. Nah, Monggo to. kedahe napa? Napa? Awake dhewe kedah tumindak sing becik. Cik. Aja sampe nglakoni kaelekan. Lah iso mbok kowe dhewe sing ngomong. Aku marahi kowe kok, Mas. Aku malah ketok goblok kuno. Lah kowe goblok apa ora? Ya ora no. Ya rasa nesu to blok Lah. ngono kok. Kok gak penak bahasamu. Wah, aku ora Rasane su to blok. Berarti aku goblok. Lho, lah kowe goblok apa ora? Ora. Lah yo nek ora goblok yo ora sana nesu to blok. Lah sing mburi iki lho. Lah gurine apa? Iya ya Jul. Nggih kula dongakake mugi-mugi amin. Duh, apa Apa iki? Kowe gak krungu ya? Ora nek apa-apa kok terus amin. Panjang umur. Budek. Sok-sok. Mugi-mugi sedaya panjang umur Allahumma. Amin. Amin. Pak Lurah sehat Allahumma. Amin. Beceng nanggap malih Allah dilarek. Paling roh apa ngenceloki bathang paling. Mulane diceloki kowe karo laler. Aku rong dino ki iya. Ndongakno ku yo paling Lah aku ora yai nyapa ndongakne kok ya. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Nyapa to? Ya ampun pantun Mas. Kowe kareng ngomong cakep. Iso apa ora? Cakep. Cakep ngono lho. Iya, iya, iya. Karo ngene gerakane cakep. Bisa? Ngene. Ya. Pak Wawan Cakep. urung. Aku latihan. Oh iya ora apa-apa latihan. Oh, keliru. Nggih, gak apa-apa. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Langsung di cakep. Ya Allah, iya rasa ditakokno neh. Kowe lagi wis cakep. Senenge. Seneng piye kene emosi lho. Kowe gregeten tak. Iya ya. Suwi pok korengen lho kowe kok. Cipokmu mandi. Mbak anu mikirno cipok. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Kejawan tansah kathah rejeki. Amin. Pak Wawan menyang Surabaya. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kejawan tansah bagya mulya Allahumma. Aku. Kowe ndang gawe. Pak Wawan kelayapan. Apa
Kok iso teko kelayapan iki Iso piye teko to? Kediri, teko Surabaya. Lah wong jenenge Parian Lah pantun aku yo yo kok Lho, Pak Wawan wis tak nggo mbok yo liyane. Katane Pak Wawan mosok renek. Lho, Wawan wis tak aku, kowe ganti liyane Wawan kan nenek. Pak Irawan Nah, kelayapan. cakep. Mugi-mugi kejawan napa ingkang dados cita-citane keturutan. Allahumma amin. Pun nggih, monggo daya mantuk. Kok mantuk piye to? Paring panglipur teng mriki kok Oh, mantuk, menghibur. Oke. Ngono lho sing apik sing becik. Sawangen to kowe mau dirasani awake dhewe teko dirasani karo ibu-ibu. Piye? Ibu-ibu jilbab rupane abang ya to, Ning kono. Kene. Iya ning kono. Ki ki lho dagelane sing lemu, sing kuning, sing putih. Aku. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Abah Kirun. Nah, aku dindo Abah Kirun. Aku ya matur nuwun, Bu. Aku ngono. Kowe ya diloroi kowe dirasani. Aku piye? Sing siji ki lho kok kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirik ngono. Paling menyesuaikan kondisi, Mas, paling. Nggih, Pak, nggih. Sing ngomong ibu-ibu kudu ngabang. Kudung abang. Bu. Kalau wonge ning nguri jan. Oke. Lho kok oke piye kok gak nesu kowe? Gak malah enteng gaweanku. Lah nyapa dak enteng? Lah kirik ke piye? Suarane piye kire? Ngono tok. Oh ngono. Iya sing ngomong awakmu, aku wis guru. Aku tok. Kowe ngono Kakane dilokne kirik kok. Lah kowe kirik apa ora? Ora. Ya wis to ngono kok nesu kok iso. Sida to, Mas. Ndang. Apane? Lho, ya menghibur. Ya menghibur to, tak omongi sing penak iki. Ya. Iki ya ngene to, Mas. Ya apa? Nek teng daerah mriki, aku kan ngomong nek ibu-ibu sing ning ngarep insyaallah acara ki sukses. Kok Biasane ngono tenan. Biasane ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Kula bener. titeni kuwi mulai tanggapan mulai etan ngantek dung kulon. Ya. Kuwi nek ibu-ibu rame sing teko insyaallah sukses. Soalnya ning nggone keluarga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Ibu kok sampai metu saka dapur, ya toh. Terus delok wayangan, insyaallah ki bakal rejo, bakal sukses, sok ben bakal enten wayangan melih. Iki tenan kuwi. Sing asta pusarane ngadil panjenengane Bapak Kades ya padha wae. Nah, kados Pak Sugeng saged sukses minangka disengkuyung kalih estrine di belakang dari seorang yang sukses di belakang adalah seorang wanita yang selalu mendukung laki-lakinya. Lah kae tangga desaku kae lurahe ya dudul. Ya sukses, sugih. Masa? Lah mulane omong hati-hati, ora mesti kowe iki jenenge menyakiti hati bapak-bapak ning awakmu ora krasa, ngono lho. Kok ora krasa? Lah kowe mementingkan ibu-ibu daripada bapak-bapak. Ya Pak nggih. Lho, bapak-bapak ki kepala rumah tangga ngomong anggur kaya tawon ndas. Pikir sik arep omong ki. Wis bener kowe. Ya bener no. Kowe mentinge bapak kowe. Bapak. Ora iso, Mas. Lho, sing golek pangupa jiwa. Pangupa jiwa, Mas. Tapi nek urusan ning nggone rumah tangga kuwi sing diutamano wong wedok. Ya bapak no. Ya wong wedok. Kok iso iki lho? Kowe tangi melek sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Walah ora tau aku. Lah piye? Gawe dhewe badokan kopi arek. Kompor cetekno kae banyu kae pasir dadi. Pasir ape ngecor kowe piye? Gula tak susulno gula pasir. Lambemu. Wis apik dhewe kowe wong Apik, no, lanang. apik. Wong lanang wis apik dhewe kowe. Apik. Apik merongos to piye kowe? Saking apike kok. Lah kowe iki lho wong wedok mergawene kaya apa to, Mas? Tak belani, Pak. Kowe tangi melek sing gaweno dedaharan sarapan sapa nek gak wong wedok? Kemeruh kowe. Kemeruh piye? Ora tau aku gaweno sarapan. Lah piye kowe? Bocah mampu ya pesen. Pesen apa? Makanan pesen datang sendiri. Jenenge apa? Riyor sing order. Apa? Kira order. Panganan sing apa milih iso to. Cangkem duwe so kok order. Lah kowe ngerti apa ya? Delivery order. Lah kile. Tak cuwatek tanganmu kok. Kowe iki ula apa piye kok? Wis bener dhewe Ya kowe. bener no. Lagi iso ngono wis kemengkek kowe dadi wong lanang. Ya ora kemengkek kowe merendahkan laki-laki. Ya ora iso. Perkara sing diutamano tetep wong wedok. Iki kok wedok Wedok kowe lahir ya saka wong wedok, ora nek lahir saka wong lanang. Lah yo. Maksudnya Kowe lho iso kaya ngene iki lho. Sapa sing ngrumati nek gak wong wedok, pakaianmu licin, ketok setri kanan. Sing setri kanan sapa nek gak wong wedok? ngora. Lah sapa? Laundry ya. Cah cilik engkek men kowe. Engke no bapak-bapak mbok salahne tak belani. Wis bener bener ngomong. Wis apik dhewe. Afik. Apik. Wis kalah kowe. Nyonyor. Kalah wis ora iso. Apane dek kalah? Le, tak omongi le. Wong wedok ki rekasane ning omah tenanan le. Rekas nggo ndi?
gendong bayi, kowe duwe anak bayi cilik. Lah Kuwi alah. sing momong sapa nek gak wong wedok? Aku jenenge ibu kurang kreatif. Sing ngemiki ya wong wedok. Ah, bojoku kae mek babi ngepet, tek bagian momong Baby sister, baby ngepet iki pesugihan to piye kowe? tukang momong bayi lho to. Ngomong bayi baby sister. sister. Berarti ngepet. Maune ngepet. Ngono ngepet gundulmu kuwi. Ngono. Wis apik dhewe wong lanang. Yo, Malah wong wedok kuwi sing dibutono wong sak ndi-ndi, Mas. apa? Kowe saiki manggon ning ndi? Lah kowe matane apa? Matane dhewe iki soto mata. Ngono tanggunge lho. Panggung ki mencroke ning ndi nempleke? Nang lemah. Lemah sing gedhi sak alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok, ora nek sing jenenge Cangkeme njaluk di arit. Wedek ki lho apa wedok? bumi ki wedok, bumi, ora nek sing jenenge pakmi. Kulo wong wedok dipenting wong sak donya. Rungokno gobokmu, Met. Mbok sikatan to, Dul. Sikatan goli samping aku. Kadung gregeten emosi metu aku. Berarti bumi penting. Bumi penting dibutuhno wong sak alam donya. Gedhi. Gedhi, Jero bumi enek apa? enek minyak bumi. Carane njupuk. Dibur Sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo badhe ngebur piyambak. Agak entek sepedone. Apa teko sepeda barang ki omonganmu kok so. Pangkas sing duwe bur ya bapak-bapak. Aja nyepele tegese lanang wedok ki kudu bersinergi, Ya. kerjasama terjadilah yang namanya awake dhewe. Betul. Kok terus ngomong menang ibu-ibu mengandung 9 tahun 5 bulan. 9 bulan 5 tahun. Kok so. Ora 9 iso. bulan 10 hari. Ibu-ibu iso ning ngene iki nek gak bapak polah ya ora iso lho. Pola apa? Lho piye to? Piye? Gak penak. Mbak Di, assalamualaikum Mbak Di. Waalaikumsalam. Siar to. Oke. Asik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Matane siarno ape nyanyi ya malah kematian. Lah jere kok nyarno. Sing apik kalau jogel gak lagi ana MC ini lho to. MC ini sapa? Iki lho Sotopati. Pasopati, Sotopati. Oh, grup aku ya. Grup Pasopati Iya. campur sari. Kok iso teko Sotopati? Tata senengane soto. Iya. Nang kene po enak to. Tenan daharane. Desa iki desa mulya tenan desa iki. Ndoke utuh. Utuh. Kuwi ndane pitike piro met kuwi? Tangga desaku Heeh. nek ngekeki daharan. Iya. Ndoke separo. Masa? Pitike nguntal silet tok to. Dadi ngendok ke sigar, ngendok sigar. Masa ngendok kok sigar dhewe Ra enak to. kene utuh-utuh to. Utuh tenan aku gumun. Iki jenenge desa mulya ya iki. Mulya, Mulya. kejawan tepuk tangan untuk kejawan. Jangan luar biasa. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun lho Pak Sugeng. Endi? Kowe pun ngerti panjenengan Bapak Sugeng. Hah, Nah, endi? Pak Lurah to? Ya, Pak Lurah sing. Wilujeng dalu, Pak. Endi? Kowe kok ngerti ya? Urung ngerti aku. Ditanggap wong iki ya kudu ngerti, mula jagong sik saurunge Mulane aku takon kuwe, aku urung ngerti. wilujeng dalu, Pak. Endi? Lek dilik ta, kudu urung patek cetha. Golek Oh, dhewe. ngriko. Wilujeng dalu, Pak. Pak Sugeng. Oh, Nggih, matur nuwun, Pak, nggih. Selamat malam, Bapak. Oke, siap laksanakan 86, siap. Pak Sugeng niku Pak Sugeng gagah. keremanane musik. Musik apa? Dangdut oke, pop oke, rock oke. Terus kowe sampean kok nyanyi. Wah, Oke, langsung wae tak siarne. gak. Gak piye to kok Pak Sugeng sing nyuwun lho iki. Ayo dipinangkani pamrutane. Iya, iya. Jack 1 2. Wah. Enak sone niki. Kidul Pom Penak tenan to, Sukorjo. Mas. Niki mereknya apa Pak Sone? Hah? Kes. Mini kompo merek. Kis. Kes. Cis. Kis. Kes. Kes. Sing leres pundi to Pak? Kes, kis, pokes. Kis. Kis. Wi Asma Kinarya Japa. Nah, Dadi kis, sing kis. nanggap ki ben bayar langsung, mula jenenge kes. Kes. Ya Sing ya. bener kis. Aja diutang. Kena kes ya kena kis. Jack 1 2. Wah, kes ra umum. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Enak son iki. Sone. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Lho kok endi piye to? Dah. Lali. Eko cerigis men ta kowe iki. Eko karang jipong gurine kok malah Iya, iya. takok ndandi. Aku kan nang kono yo golek snack. Kowe temu senake. Gak. Lali menawa panitia. Cek disimpeni panitia senake. Aku iki sing teko sing nyapit linmas enek 8. Iya. Aku ra kaya dagelan malah kaya maling kecekel. Kuwi jenenge nyumanggakno awakmu. Nyumanggakno Mas. apa? Mugu. Kene nggo lampu kene. Oh. Lah sing ngerti yo kae dagelan teko sing ra ngerti copet iki lho kecekel. Ya terakhir kowe wajahe kaya topet paling. Iya.
Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kak. Ada buah belimbing. Hing. Belimbing. Hing. Belimbing. Bimbingmu akeh untukku garing ya. Langsung liyane lho. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Eko tek ning ngarep piye to Mas? Eko syariah. Eko syariah kaya bank eko syariah. Menjaga kesopanan. Oh ya adat istiadat yo. Dan juga saya menghimbau Wow. Anyar iki. Anyar. yang ada di belakang sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek, wek. Eko tek ngono to Mas. Kata-katamu horor kabeh kok. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Piye to Mas? Eko syariah. Kata-katamu mediyene sing sopan lho kaya. Kurang sopan piye wong biasa no kok. Mari kita sambut. Niki Pak Sugeng ki lho Pak ngomong jarak Pak. Boten niki lho gara-gara bromo. Potong Pak ki lho Pak omongane aku mau muni Pak. mbu tok. Lah yo kuwi saru. Lah kan iso rambut. Oh iya. Meskipun ada yang lain. Baik, hadirin supaya berbahagia, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Artis Tak panggilin bintang. Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa e. Gue pasangi drop gini. Kaya ari-ari bayi e. Lah iya. tak panggilin artis cantik yang bekirut ini, Cow. Berikut ini nih. Bekirut. Bintang tamu yang satu ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal di mana-mana. Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Iya toh. Aku adalah mak lempar. Mak lempar. Yuk sama-sama kita kasih applause yang meriah. Ada siapa lagi kalau bukan ini dia? Ada Komodo. Komodo melet-melet. Langsung lo komet. Ada Cak Komet. Kelamin. Sepote. Kelamin wis teko kene to. Kene akeh sing ndelok YouTube-mu. Yuk kita sambut Cak Komet. Sepatah Mas. Yo, sepote. Yo gamelan, yo. Gung. Aku yang meneng kok. Cak Komet. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baik. La ilaha illallah. Ati cara salajengipun nggih menika berbosan. Weh. Iki spot apa? Lah aku ngenteni spot suwe ya tak Sah spot. dagelane enom iki yo spote sing semangat. Ya. Anggo lambeku. Nah, ini ya, siapa, Pak? Tapi ku kepok gak apa-apa. Gak usah. Kok kono ae. Sangkemu rusuh kok. Sing meriah. Yo. Anu spotnya sing keras Mas, sing Keras, keras. sing keras. Cak Komet. Yo. Hey. Apa gelem nyepoti iso duwane ra kaprah. Angitku sewengi spot tok. Ayo Ndang. Oke, baiklah, spesial untuk Kejawan tentunya. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu yang cukup lama sekali. Saya minta nadanya. Lagu berikut, lagu yang cukup lama, saking lamanya saya lupa itu. Duh. Kaya Roma mari-mari Mas Farhan. Lho, Romai Rama Romai gendeng terus. Roma Irama. Mosok Roma ramari-mari, Pak. Cacile guyu perkara ramari-mari. Balonku ada 5. Tepuk tangan. Rupa-rupa warnanya hijau
balonku ning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Terima kasih. Si Mas. Oke. Roma mbledose kok kadang penak ngono to Mas. Rumahnya halus. Mbledose piye? Meletus balon hijau hadar. Rumah Iramal. Wong anu mbledose ngebas. Yo, kowe pengen cepat. Sing cepet sithik gak iso to Roma. Yo dipopno aja dangdut. Nek ki mau dangdut slow. Oh, nek dipopno cepet. Slow. Piye? Dangdut slow. Dangdut piye? Wapuk tanganmu ke cakar. Mbok dipethuk Presker. pop bisa. Piye? Ya dadi ngene iki tak cilik ya kena. Wong gede ya kena. Kecekel. Yo. Anu D Mas, D. Kowe kok hafal kunci to? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Kok yo itis ya cah iki? Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau deratiku sangat kacau. Balonku kini tinggal empang. Garingan. Anu pisan kan mbledose. Pisan kan mbledose Mas, garingan. Kowe pengen krungu bledose? Mbledose kok gak enek anu tengeri piye to? Meletus balon hijau deratiku sangat kacau. Mas, sik. Aku ki ngrungokno dore iki lho, urung kecekel aku. Kowe nyapa dadak? Kuwi dormu kaya gluduk kok. Kan ebit ki ade cepet. Ya jar pisan kan. Meletus balon hijau deratiku. Ora kenek tenan. Nyanyi itu bungkem. Lah dormu lho, buantre ra kabeh. Kudu awake dhewe menyesuaikan nek teng karawitan balonku ada 5 ya iso. Apa ya kenek lho ning karawitan. Dadi langgam, saya halus meneh. Piye nek dadi Langgam yen ing tawang. Piye kuwi? Larase. Ya rungokne, balonku ada 5 versi langgam. Iya, piye kuwi? Balonku ada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya. Kok yo penak bocah iki. Hijau, kuning, kelabu, mas, merah muda dan biru. Ya ra. Ya penak lho, Mas. Meletus balon hijau dor. Modelnya blenyek nih. Kowe iki lho nek ngepasno musik kok ya iso itis ae. Golek dhuwit, Mas. Golek dhuwit piye kok iso. Ayo iki lho enek. Mah. Kok mah piye enek pesinden Oh, sampe iya. kok iso ditepangke setunggal-setunggal kan ya Ya. kenek. Mboten apa-apa. Nggih, mboten apa-apa Mas. Wis saka kene Mas. Saking mriki nggih. Ah, Mas, sing ketipunge kedak Mas, karo aku. kendangnya Mas. Tak dung, tak dung, Apa Ya. tak dung. Ayo ikuti. Nyun sewu Mbak, niki nggih. Adik, pegang ini Dek ya, es krim ya. Dewa. Apa tak cipok mborok lho we. Gede dawa, gone mara tuwa. Sik Mas, Lagu anyar lho. tak goco tenan lho we. Kowe gak ro ya? Do dewa Kang Asmara. Oh, Asmara to. Asmara gede dawa. Wah, tipku bucat kok ya. Tipmu piye munine tipmu piye? Gede dawa, mara tuwa. Tak pluruti, tak adati, kanthi kaya ndas kendi. Kowe iki ngawur ae Ora. Dang kowe. Wis teko ndi-ndi dipluruti. Iki mesti mbayangno dipluruti iki. Lah iya tak mlurut tok. Gak mati mlurut anu Oh, mlut tali. Rafia. Oh iya. Ketipu Mas. Tak dung. Apa opo? Siap nggih, Pak nggih? Nggih. Pakai nada dikenalkan ya. Yang ini siapa namanya Mbak? Yang ini namanya Mbak Rindi. Kalau boleh tahu rumahnya di mana Mbak? Rumahnya di Tulungagung. Tulungagung. Iya, Makasih. iya. Geser. Ayo geser. Apik karo joget. Geser yo. Angel lho golek wong kewek ra isin ya. Radio isin tak tapuk tenan iki kok. Kalau ini siapa namanya Mbak? Kalau
Kuwi iki lho kata-katamu lho. Wis duwe gandengan porong ngono lho. Wis duwe bojo apa urung? Sudah punya pasangan apa belum, Mbak? Tung. Dah, tuh. Ngenteni musik. Ya. Syukur. Geser. Geser. Iki sing guyu ae. Peluru tidak? Kalau peluru loh, kayu yang ini siapa namanya, Dek? Yang ini namanya Dek Aul, Mas. walah aule ya ampun. Rumahmu kamu mana, Ul? Rumahnya enggak dibawa, Mas. Nek digowo kuwi bekecot kuri aku. Golek nondok. Paten cok dadi anggaran enteng. Urip nah. Ini apa kowe ndakel malah kowe celeng. Lah iki nadane iso mah mendesah. Yo sampeyan aja ngono, Mbak. Aku kan keri. Hei, Heh? kowe keri aku malah begairah. Gairah apa? Nek begairahmu ora bahaya. Lah Dek Rabaya piye? Alah wong cah lemu paling yo gur gaweng ngono, Bro. Wah, Hei, so. wis ra iso. Guyon, Pak, guyon. Iki harkat martabat wong lanang ki. Alah padha ae. Kowe pengen ngomong wong lemu ki cilik ngono. Lho aja ngaku. Ora ngaku piye kowe apa ngomong ngono no? Alah wong halayak kene padha ngerti nek wong lemu ki mesti yo gur. Alah. Kok samping lho wis ra nek apa-apa. Berarti kowe padha karo ngece warga kene sing lemu-lemu cilik-cilik. Ora ngono, wong ki mbok sing ngurut kaya aku lho. Piye? Mulai atas ya, kepala, Ya, gulu, Heh. awak, sikil. Lho, aku ki yo manusia komplit, Mas. Ora komplit kowe. urut. Lah kowe bar kepala bablas awak. Gulune endi? Mbok tuku cilik-cilik no ben pantes. Gulu kok tuku bocah koclok. Lho, nek ndek gulu celok penak. Ya Celok. piye? Met ko met. Apa dah? Lho, aku yo padha no. Dah. Helm. Lho, sak wae. Berarti ra komplit. Bang ngomong aku cah cacat ngono ta. Tapuk tenan kowe. Kalau ini Iki lho. iki. Ih. Kamu walah lek wis kosal-kosal ngene cah. Oi, golek ndok. Apa piye? Kowe ora subuh. Jamu bar loro, Mas. Oh, iya, Mulane butuh telur. Patuk to. Mbak siapa tadi? Mbak Ul, rumahnya mana, Mbak? Rumahnya di Purwodadi, Mas. Geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Innalillahi wa oh iya. Urung ditakon. Nak. Makanya mana? Nah. Mike mati mulane nak ngono. Iki to. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Namanya Mbak Nawang. Rumahnya Oh, enak. mana? Purwodadi. Yo. Pun suwe Bon, nyinden bon. sahur. Oi. Geser. Di bojo ki apik lho, Met. Nyapa? Dijak tunggu mpret minggat mrite tandari. Aduh tenan. Woi. Terima kasih, Mbak. Ya. Kek yo. Oke lanang ya. Pak niki sinten ta, Pak? Mbak niki saking pundi niki? Niki saking Purwodadi. Apik lho, Pak niki. Apik mbok dituku. Apik tuh. Apik iki. Iki tinggi mbok-mbokan apik lho. Titik. Oh, urung tuwa kok mbok-mbokan. Tegese nek dienggo pasangan cocok kuwi, Pak. Pasangan apa kuwi? Ya pasangan Pasangan hidup. kowe, Mas ya. Karo Mas Komet. Nah. Nggih, pasangan duet pasangan. nyanyi. Nggih. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Bisu. Mohon maaf. Namanya siapa? Lah, Ah, masalah tanggapan nyowoput. So nek sing model kayak ngene anu dibadhok petek. Anu gak Cocok petek piye yo? senenganku ki. Oh ngono. Iya, aku ngono-ngono ki tok. Bahasa-bahasa kuwi kudu ngerti lho, Mas. Alah kan kene-kene to to. Heeh. Untuk yang lain kan bebas. Bebas. Gak masalah. Sekali lagi. Namanya apa? Wow, merekok. Rumahnya di mana? Api, iki entuk ronggo no. Nih. Bengi no, Nih. bengi ngoger nunen. Nunen. Oke.
Oke, kalau siji ladeni kabeh to, Mas. aku wis nakoki 1 2 3 4 5 kuwi ijek siji bagianmu pinggir. Alah wong kari siji mbok entekno sisan kok iso. Nyuwun sewu Pak, kedadil to Pak nggih. Ya. Lah kowe Kok iki yo kula nakoki wong 5 lah kowe nakoki siji kok ora gelem nyapa? Tapi loro dagelane loro ya saiki gentenan. anu sing radil iku kowe. Kok iso radil? Lah nyapa sing apik-apik mbok takoki dhewe lah sing karek kekot-kekot ya. Kekot-kekot iwak to apa kekot-kekot lho. Aku tahu nakoki sing sepuh dhewe. Heeh. Jenenge gak pas yo kono bingung. Bingung piye? Yang ini namanya jenengan Tin. Heeh. Lah terus piye kuwi? Nama saya Tin. Gak poen. Ya aja ngono sik dijajal dhisik. Oh, Yo iya. kono lho yo. Ngapunten nggih Bu nggih. Sopan-sopan. Mie jenengan pundi Bu? Mie kok mie tak Oh, tapuk kowe kok. Ayo. Iki sampun, Mas. Nggih. Randuk dodok sing sopan. Karo piyayi Nggih. sepuh. Ngapunten. Yang ini iso bahasa Indonesia apa ora? Lho Inggris e saged to ibuke kuwi. Oh. Inggris e iso lho Mas. Tak Jawa ya. Yo yo. Ngapunten pareng asma sinten Bu? Nami kula. Nggih. Cekap Bu Yayu. Elah ya yu. Bakul tempe. Kok bakul tempe piye to? Tak Lah kok tahu. tahu. Empuk lho kuwi. Jare kekot-kekot. Mboten guyon nak Bu, alah kok iso jenengan niku nembe sepindah niki. Jenengan asline pundi Bu? Dalam saking Sulur Sari, Mas. Oh, Sulur Sari. Nggih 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 nggih. Pundi Sulur Sari kompenso. Alah, ndi ta kuwi? Pundi. Ndi? Kowe kemeruh kowe iki. Ayo nanti kuwi. Ayo ning ndi karek kono to? Tahu. Mriko nggih Bu nggih. Nggih, matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih Bu, nyuwun sewu. Napa? Teng daleme kathah tikus mboten? Iki napa? Lah niki nek badhe tukang ngusir tikus niki. Nggih, kula biasa gledak. Kaya Gladak. kucing nggih. Kaya kucing nggih. Nggih, Bang Niki Telon. kaya- Kok kembang telon piye to kok iso? Ben puas wae. Ayo ditanjake pesinden sing setunggal. Ya monggo. Sing ndi iki apa mesti? Ah, Wiwit saka pinggir kene, Mas. Pinggir iki. Oke. Yo. Diteke loro-loro apa siji, Mas? Kalih nggih sae. Ah, loro. Ah, iki sing Tulungagung karo sing siji Tulung-tulung. Lurah. Tulung agung karo tulung-tulung. Yuk wonten sinten menika wonten Supote, diajeng. Mas. Ayo yuk. Rindi dan juga ada rindu. Nah, spotnya kayak silah. gamelan. Nggih. Betul. Dados, yo. Mas. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, bagai kata berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Ah, wis dipurba Mas, ayo. Nggih, kula puk-puk nggih. Nah, iki sing anyaran iki mentas saka kenceng iki gabung karo Pasupati. Oh niki? Iya. Sing anyar. Anyar. Wah, lek tenggene sekolahan kok kan wonten peluncunan sing ngoten. lho. Orientasi kok belum. Orientasi yo padha karo dibelonco. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat Oh malam. nggih. Tadi Mbak siapa namanya? Mbak Siapa? Selamat. Heh? Siapa? Anda. Siapa? Sampean. Namanya Rindi. Gak boleh ketawa loh. Enggak ketawa. Diem aja wis. Aja diteni to, raimu wis medeni wong kok. Enggak. Raine medeni wong piye? Sing halus. Mbak Rindi. Nggih. Heeh. Mbak Rindi, Iya conderane Mas, nek koyo ngene iki Mas. ya cara mono dicandra nyuwun sewu, Pak. Lek tenggene anu kan Dewi Kumaratih kalih Kumajaya. Lek kula kalih Mbak Rindi niku cara mono nggih Romeo kalih Juliet. Wah. Kemarate karo komo sawah ta kira. Nah, Oh, cobi ngomong. astane jenengan. Ah, hati-hati copet deh. Oh iya. Nyondro ta dukun iki. Oh, iya. Jenengan ini setelah saya terawang, Nggih. kodame sampean itu kembang melati. Apa kok kembang melati? Nek kula tawon. Dicocok-cocokno. Berarti jenengan. Terus kono ngentuk kene ngene ta? Ya iya ta. Dae tolong baik lah. Mbak, Kodame apa? Mbak, Dicek, Mbak. kodame. Anu, efek-efek. Telapak tangan, Mbak. Oh iya. Napa? Kodam Anda
burung ketilang. Gini Pak, gini Pak. Kalau Anda tikus tuntung. Ayo, apa mangan ki ya? Mangan iki bosok. Ayo, dirayu nganggo gending sing apik. Mas nadane C, Mas. Wah. Jreng. Sawira krungu swara fales dadi. Nganggo musik lho iki. Suara fales beda. Aku seneng ngerti nyanyi. Serah tau pas. Rindi. Nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Renungkanlah. Iki jane film ajab to piye lah jane kok. Oh, mesra to, golek mesra. Delok, ayo nak masalah lagu tak pelayani. Wah. Kaget deh. Siluman curut yo nyapa lho kowe terus. Curut Tikus surut iki. Cocok nek karo Dan ayo kaya cocok tuku tenan, cocok tenan. kaya tuku sofa anyar modele deh. Lah uang kok lho. Ancan wis ngene iki lho jenenge wong lanang iso ngerteni wong wedok yo ngene iki. Jajalan, Wis, jajalan, iso. jajalan. Iya, jajalan. Di Rindi jajalan. sini sayang, jangan Iya, dekat-dekat, sayang. jangan dekat-dekat keluarga miskin. Iya. Nanti ketularan gudeg ya. Jangan dekat-dekat. Meneng atau ganti aku? Ayo ndang, ndang. Aku nyanyi lagu kuwi oleh. Oleh. Olah ya ora apa-apa wis. Jangan to ya. Pangku sikil kok malah epleh-epleh ngene iki maksudmu piye kowe? Apaan tekone? Langsung pelek ngono kan. Lek piye kok iso Gak oleh to. oleh? Aku mah lagu kuwi nak no. Lah apa? Wah, kuwi wis biasa. Di tengah. C, Mas. Andai kau tahu aku mencintai Pangku, pangku. di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai kau tahu aku apa lagi waras tadi? Lagi waras piye to? Kok muter ya tadi? Ora somplek ngono kaya kowe. Ya kok urusanmu to wong lanang iso nata wong Ngene, wedok Pak. ora? Untuk kene, aku sing nyanyi kowe sing Iya, iya, karo kono iya. kene. Gini lho, di Rindi. Iya. Coba sekali lagi. Kau tahu aku mencintaimu di dalam hati. Lek. Aja kuwi. Iya, iya, iya. Sok ngono ae lali. Ayo, ayo. Rapi, Mas. Aku takut kau melupakanku. Seneng di patar tatak. Kaya wong lempah. Ora ngono, Mas. Aku ki udunen. Dengkulku mlosok. Ayo nyanyi. Dengkule Mbok mlocot. menawi enten pamundutan, Pak. Nggih, Atau pamuritan apa? Nggih. Nyun sewu menawi ngagem gamelan riyen pripun? Wong ge siap. Mboten Bebas. napa-napa. Mboten Bebas napa-napa. menika jane los. jenengan. Nggih.